Dadi durutke wae. Ngono lho sing sanggulan sik. Sing brindil keri. Oh sing brindil keri. Ya. Dek Ina. Yo. Ina, alah, alah. Sehat-sehat alhamdulillah. Alhamdulillah, Pripun? Bagas waras ya, Mas. Saiki tambah memel, tambah lemu, makmur, ayam tentrem sampeyan to ya. Tambah dhuwur bakune. Diopeni wong akeh kok. Iya. Aku mula matur nuwun karo Pak Suyamto, Pak Bayan. Bengi iki ditimbali rene. Ngono. Lumantar kanca-kanca sedayu. Iya, Mas. Seneng banget. Golek Lin Mas lho. Golek Lin Mas. Apa? Golek security. Endi? Apa? Apa, Pak? Lan Apa? Tarik lesing. Wis bar tak sahur utange kok. Ngenak bas, bledas. Oh alah. Mobil iki sensitif. Yo yo. Kaya kowe. Oh ya cek perawan Mas, nek cek perawan ki sensitif, kena apa sithik mbeset sithik bengok. Nah. Wong karo mobil. Mobil kok perawan iki. Hubungane ki apa? Kok anakku ora percaya to? Mobil iki jek anyar. Ya anyar-anyar mobil kok perawan. Lah maksud jek anyar kok jek kinyis-kinyis kaya perawan kae karepe. Ngono lho. Kaya aku iki lho, iki kok sensitif ngono to kowe iki yo karo aku kok sajak ora seneng ngono to karo aku kowe. Perawan. Be. Lah piye to? Mbok ingok apa piye nek ben percaya iki? Sawangane wis mawut. Lho, piye to? Kurang piye aku iki? Kurang apa-apa. Aku kurang piye? Lho. Perawan to? Perawan iki yo ngene iki lho. Wah aku yo radong antarane perawan karo ora. Lah kowe iki biyen duwe bojo iki bojomu piye? Lah bojomu biyen piye kok, Mas? Ora ngerti to? Ora roh aku. Wow, ora pengalaman dadi saged mangkat ngono wae. Iya. Oh, berarti kowe kulino wis iso bedakne perawan karo ora ngono to? Sapa? Oh, berarti kowe mantan cah nakal kowe. Kok mantan cah nakal? Lah iso bedake perawan karo ora. Iso mantan cah nakal iki. Radong. Ya perawan karo ora tetep beda. Bedane piye? Carane gampang. Carane? Perawan karo rane kuwi awake dhewe kudu dibuktekake. Carane. Carane buktine piye, Mas? Cemplungke ning glumbangan. Terus Umpama jek perawan, kowe mesti mblekutuke sithik to, Mak. Plep. Plep. Plep ngono. Kuwi nek lan perawan. perawan. Nek ora, Mas. Ora perawan. Ngono Carane kuwi. ngono kuwi. Mas, Ora wong nakal ora, kene iki instruktur renang kok. Carane ngono to. piye? Aku termasuk sing cara nomor 1 kuwi mau lho. Sesuk slulupno ning waduk Wonogiri. Lah. Ina. Elep lho. Lah ya kuwi pembuktian iki kaya. Jangan. Ya Nina ya wegah anu mau kalah. Ha piye? Piye? Tetep dilakban kok. Kan ora bundur. Gak Kok dilakban iki terus kok sarune kaya ngono. leh ku bayangke iki ora-ora lho. Wonten pamundutan, Mas. Caping gunung dijembengke. Ya, Jenggleng, Mbak. Dipun jengglengke. Dijenglengke. Nah, dipun jengglengke. Wis beda arti. ingkang kepareng jenggleng Mas Uncek sing bawa aku sing dijenggleng sliramu. Ngono, aku sing dijengleng, Mas. Gawe domdel wong krawuhke Mas Uncek sebagai bintang tamu. Dagelan kondang. Dadi yo ditanjakke. Nah, Ya. Dadi aku sing jenggleng. Awakmu jengleng Jadi, aku ya. Ya saya nyuwara jenengan sing jenggleng aku. Kowe saya nyuwara aku sing jenggleng. ya kowe wong iki sing tugas jenggleng kowe kok. Nah, Ora usah rebutan to.
Aku ki yo ngerti nek aku ayu mbok rasa rebutan sing jenggleng mbok yo siji-siji, rasa do rebutan. Sing rebutan kowe iki yo sapa? Aku ki ora robowo sing jenggleng ben kono. Aku nek guru ngrasake kowe wis bola-bali aku. Oh, pede. Oh, enak to? Mas nyanyi karo aku. Lah yo suarane kuwi lho. Ayo ndan. Kok ngarep kok mburi sik milih yo. Manut aku. Wah, cah cilik kok. Manut aku yo iya. Ya manut sing ngekeki. Iya, kok mburi sik enek no. Ayo Mas. Saben bengi nyawang ora krasa ta iki. Gangane wis muni iki wis urung. Wis kurang dhuwur kowe gur jejeg kene tok kok. Ya apa iki mau sing mbok kenek iki apa? Kempol tok ora tekan dhuwur. Kowe ora krasa to? Gak i. Mosok mak slemet ngono ora krasa kowe iki. Ora. Kaya dislemet geni wae ora kok. Lho blas. Iya wis patiro. Wis patiro. Yo. Hop. Kucing kepidak, Mas. Enek kucing iki mau. Kowe iki rene mau ki tenanan apa ora wis jamu tunggu. Wis sih. Lah kok gur ngono tok. Engko gek-gek kene sing go sempritan. Kok sempritan? Lah akhir aku kene kok. Wih, ngono ki. Ya ora, kowe mesti ngempet apa kodhok ya iki. Ya ora. Lah kowe mau nganti kaya ngono munine. Ya kowe paling anggere tak kenek ngono to. Prit. Pokoke andike jaja iki mau. Wah, ora roh. Ya. Yen memat. Sik, kok sik. Hop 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 sik. Apa to janjian apa to? Lah wis sing jegleng kono ya sing bawa aku. Aku sing rebutan meneh. Segel aku rebutan meneh. Wong nanjake kowe kok. Nanjake. Ora rebutan. Hei, Mas, wong loro iki lho rasa rebutan. Wong yogane sedayu ra keduman gamelane duduk manis ning kene kok gelo iki lho. Iki nganggo seragam padha lho. Ora keduman gamelane trimo jagong kok yogane sedayu kok. Oh, itu yogane sedayu. Lah iki bapake lho, Mbak. Kuwi ora kok yoga. Kuwi sesepuhe sedayu. Dadi omong mengestoni tok. Oh iya. Sekecakaken nggih Mbah Kakung. Jeglek gede. Janoe. Yen memajang. Yen memajang. Mong karo jano yen memajang asai mong karo jano yen memajang mong karo janur kowe iki piye kon bawa kok yen memajang mong karo janur tok bablasane kaya apa janur kuning oh iya Janur. Ini kok wis pegel bolo. Ya janur kuning. Janur kuning. Janur kuning dieling-eling. Lali kok. Kok dinteni kok gerjonar janur nyabetke kowe kuwi ya e. Aku lah. Janur kuning. Gawe-gawe kok gede lho kowe iki. Janur kuning. Iya iya. Yo balene. Dileng-leng. Apa jajal? Janur kuning. Ya. Betul ya. Yo. Yen memajang
iki lho. Ngopo kowe ngene ngopo? Tutuk penak lho kene. Mau kowe blas ora krasa. Kowe penak? Penak kene ngrasake penak Ya lho. wis terusno kono wae karo aku ra penak. Piye? Kok terus pasrah kok enak menyambut gawe. Kowe iki mulo yo dipenak-penake padune iki mau nyambut gawe. Lah kene katimbang sambat, ngunggu-ngunggu. Lah kok ya ora tenanan kok. Aku wis tenanan. Jenggreng iki ya sing banter, sing ngumpule sing dhuwur, kurang dhuwur ya kok kono. Apa piye ben Kok pas. mancik apa piye ngono lho. Wes. Nah, kok ngono. Nah, Ayo. munggah. Wong lanang ki nek kirane sing wedok kurang piye? Piye carane ngono lho. Iso memuaskan ngono lho. Siap. Ya. Nek aja kleru lho, Cak. Tanganmu meneng wae. Rada-rada Iya. kecemplung kalen kowe. Aku ngerti iki kalen sing ngomong peceren ki ya sapa? Iki kalen. Hati. Mas, padha golek pangane, Mas. Yo amang-amang nyawa. Kok ya wedi to nyemplung ning kalen wedi to? Hah? Ya wedi to. Ya wedi jero. Ora iso munggah malah. Ning iki engko kok awakmu aja kleru. Jenglenge kok kono. Bisa ya. Lah kok arepmu do. Iki ya nek kene kok. Iki sing mok jengleng Ina. Aku lho. Kudu Risma lho. Kowe Iya. nyambang gegere Risma ke wae lho ket mau ket. Ora. Ina. Tenan lho Ina ya. Aku ya. Wah. Aku nyedak rono ya aku. Karepmu kowe nyedak kene apa aku ngancang-ngancang rono. Oh iya. Wong lanang iki tanggung jawab. Oh iya. Buktekno ya, Mas. Ya. Ayo, Ya, Mas Ura. tingkingane. Kembang wae. Kembang wae waton gunung. Lah kok ya kok kono mumbule kok Iya, kaya toh. jentit-jentit mudhuk ki kaya Lah iso. Tekan mumbul. Kokono langsung mrene jleng ngono. Kowe iki aja marai kecewa bapak-bapak karo ibu-ibu sing nonton nganti do menek ning wit-wit lho. Diantu sing diarep-arep kowe iki aja. Dikira ki nek anjlok tenan lho. Para tamu lho kowe. Kose Piye? wong kuwi lho. Heeh. Yen ra iso pisan ya ping pindho. Wong iki kudu berusaha. Kene sekali melompat kan ra tekan. Mbok ping pindho ping telu sing penting tekan ngono lho. Apa ra tekan, Wong iki Pak? kudu sabar. Kok kono langsung ra tekan to? Ya kena ra tekan to nyok. Lah ngono nek lu sumbare kaya-kaya lho. Ya Ayo. kena ra tekan. Pacitan. Anu karo palarke ora iki. Oh kembang sik ya. Kembang sik. mau lho, kembang mau urung rampung, Urung kembang geleng, mau. Kowe munggah neh. Kemrungsung ki arep ngopo? Munggah neh. Kembang ki mau urung tekan gone ki ya Mau dibalik. wis kok aja kon meneh. Kembang wae waton gunung. Muni apaan? Iki opo? Enek sing muni kek. Mbah aku dhewe ra dong Kok muni lho. Kok iso muni ngono ki piye ta jane iki? iki kono musike lho. Kono. Heeh. Ora sikilmu sing muni. Ora. Tak kira nek muni terus nganti bengkong kaya ngono sikile. Lambe. Ngene-ngene. Ora. Lah ngene-ngene. Mune ati bengkok. Rumasamu iki apa kawat apa piye? Lah apa ta? Iki jane sikil tenan apa ora jujur? Iki gaweane Gusti nyat ngene iki kok Tak ya. kira nek mbok gawe ngono kuwi. Gawe untukmu mlocot iki lho. Golek duwite kok. Ya ora. Nanti mbok bengkongke bareng aku ki. Ora. Rasane ngono. Aku ki biyen iki ya ngudo rasa. Piye, Mas? Ben payu laris sikile dibengkongke aku ya ngono. Lah iya, lek yo ngono to rasamu to. Lho, Ya asline ora. kepiye jujur? Ora Mas. Carane iki ben larange kaya tanaman. Heeh. Bonsai kae. Iya. Bonsai kan digawe to. Lah digawe piye carane ben dadi cempluk Ben menarik. ben menarik. Kowe iki biyen ya di kaya bonsai ngono kuwi to.
Ben dimesake to asline lak ya ben dimesakne to asline iki. Ora iki wong loro apa kucluk napa piye? Kucluk piye to? Lha piye? Iki nyate cidakane ya ngene kok. Masa wong Masurat cendhek kaya ngono ya sikile tetep lurus kok awakmu kok iso bengkong ya lak ya kok omah wis mbok gawe to. Lah mesti gawe pakku kok. Mbok gawe aku ya ora roh ngawur. Iki nyata asline sing ngene iki. Ya, ya wis disyukuri ya. Syukuri. Pacitan. Hei. Maju Yayi. Sareng Hei, hop. Aku ya pengen muni kikik ngono kuwi Mas aku. Kowe pengen Ketoke kok penak men to, Cas. kowe pengen muni ngene. Ijolan gembung sik apa piye? Kok ijolan gembung ya ora. Ora masuk kok penakno ketok. Mas, iki mau nek bar muni ngek ngono mau enek unine sing kari dhewe piye? Anu nyem. Anggo nyem barang to. Mbok ya ora ro. Kok penak meneh lho. Kikik. Kowe pengen? Hah? Kowe pengen? Aku jane ya pengen. Dodok ngene. Kok terus kon dodok iki lho. Ya dodok. Nene terus. Karo ngene. Ora. Karo begagah. Nyem. Lah sing batik kowe terus kok. Kene sik ngematke kok kono telusop ngedangi lho. Ya urek kok. Golek kesempatan. Urek kowe. Iso ki lho. Mumpung. Ora gelem ngeki kesempatan kancane. Ya, wis dah. Ayo, ana nang Mas. Apa iki? Neh. Ayo, neh. Ya. Woyo. Ndang brobos. Brobos ning isor, Mas. Tak kae kesempatan lho aku begagal. Brobos, Mas. Oke aku coba budak. Aku trauma. Jangkrik. Lah semono kon blobos iki lho. Akar kok pungkli ngene to. Ya tak umbulke kene aku blobos terusan. Trauma. Sing keri ning mburi ngono. Kene wis trauma. Gitu kok. Sing aku nyem barang. Wis Iki ditawakne bapak-bapak karo ibu-ibu. Piye? Ngagem reyok napa mboten genahe? Pak Pri, ngagem reok mboten, Pak? Nggih. Sing reok kula napa Mas Surat? Surat. Muncak kupingmu. Wong Pak. Pak sinten wau? Pak Priyono. Pak Priyono ngendika nek Mas Huncek kok lemparke Mas Surat lho. Oh ya wong loro ya. Ya, siji-siji to. Ya iya gentian. Iya, Ndang. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Kagem Pak Kadus, Ya. Pak Suyamto. Wis Mas Surat sik to. Oh, Mas Surat sik. Urut saka sing tuwa. Ya. Tuku klopo ning Kartosura. Keluarga Bapak Suyamto. Mugi sehat sedaya.
suncek. Awakmu gente. Awan-awan Awan-awan ana laler. ana laler. Bengi bareng Yono kok. Wong parikane mbok protes lho. Iki parikan aja mbok paido. Awan-awan tok. Ya awan Ayo, bengi. apa terusan? Awan-awan ana laler. Mugi sing dihitan dadi bocah pinter. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Nah saiki kowe parikan kagem Bu Susanti. Bu Susanti. Hmm. Bu Susanti. Nah, Yang Kediri. aduh Ram, ngopo nang Kediri ya? Oh ya mbok paido to Mas jare parikan mbok paido ae kok. Aku mbok paido. Ya anu ning Nogosari sing cedhak. Ya ning Nogosari. Nah, ning Sambi ya kena. Nang Nogosari. Tuku ali-ali. Tuku ali-ali. Nang Nogosari tuku ali-ali. Bu Susanti. Ibu Susanti cantik sekali. Amin Allahumma amin. La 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 la. Amin Allahumma amin. Yes. Kagem Bu Susanti ora ngono. Lah piye nek awakmu piye nggo Bu Susanti? Piye ndek parikan apa kowe kanggo Mangan roti. Mangan roti. Entek kalih. Entek kalih. Mugi Bu Susanti Ki Santi. meteng malih. Eh. Allahumma amin. Allahumma Kok terus muteng meneh kuwi lho. lah ya ngopo? Wong Pak Kadus isih rosol. Nggih to, Bu? Pengen Buten malih kok to, Bu? buten ngono jare. Boten kok cukup Loh. 2 anak saja kok. Dua anak cukup. Pun kalih to, Pak? Pun kalih napa Sampun. nembe setunggal niki, Pak? Pun kalih to? Dua, lho. Oh, pun kalih. Kok ya. Ayo. 2 anak cukup program pemerintah. Mbok Cek-cek iki, menawa Pak Kadus arep gawe klub bal-balan kan yo ora roh. Katimbang jukuk kon jaba. Gawe keluargane 11. dhewe. Terus apa Mangsa lho? kowe. Ayo. Bacotke iki nganggo riyom. Panas udyan, udyan panas saling alek. Capek gunung. Awakmu kowe. Yo. Hup. Ya. Ki sing cilik elek, genti sing gedhe. Reoke cilik elek. Apik sing cilik to karo sing. Sing cilik elek, genti sing gedhe. Ki karaktere piye to ki? Kuwi khusus nggo kowe, Mas. khusus nggo Kuwi. kowe. Ayo kowe kowe iki. Ya ora patut aku. Alah, ayo. Nanti kok gentian. Kowe iki mempermainkanku kok kowe iki.
Ora ada cepet. 4 juta lho kene 400. Sapa sing ngomong? Sing ngomong 4 juta sapa? Aku. Kowe enek kabar to? Ya Kok enek kabare iki? Kabare Lah sapa? kamu ki piye kok? Ya genah. Awakmu sing ngejawab sapa? Kowe iki sing sapa? Aku masih IG to. Lah piro? Mbah aku dhewe ora roh. Kok dadi keterangane urung cetha. Ora roh. Kadene kok ora semangat ngono Yen kowe. 4 juta tenan wah berarti dimaklar Sigit aku. Yo ora to. Wong Ayo, kok senengane kok memfitnah lho senengane. Lah kowe salah ngomong 4 juta. Sing ngomong ora aku kok Kowe deh. Aku kurang ngira. Ayo. Ira-ira. dibacotke. Ayo, ketik, Ayo kan? dibacotke. Ya. Gak aku nek rumahmu kok codot kaya ngono kuwi. Malah ora medeni wong ora ngreok manggilani wong kaya ngono kuwi. Lambene iso mencos kabeh. Iki karaktere reok apa yen? Kowe iki dadi reok Kowe apa? iki dadi reok apa? Boh aku penting nganggur. Aku kan melu-melu kowe to. Lah Kowe mau sing kekaban cangkeme. Heeh. Iki matane. Oh iso sang koyo ngono bareng arep maling opo piye kok. Kok wis wae. Wong kok. Iki bekas garong apa piye to? Iki ketok iki kaya garangan kok malah. Yo. Ayo. Meneh ya. Ayo. Iki sapa? Sapa iki? Kuncek apa? Kuncek. Ya to cacah. Ora kesurupan to, Cek? Ora kesurupan. Ora gak. Lah ngopo? Nek ra kesurupan ki piye? Aku dhewe ngene iki kesurupan tenan ora iso bali-bali kok. Kak. Apa iya? Ora. Dadi mergo trauma. Wong biasane iki ya terus gletak kesurupan. Kuwi kowe. Aku biyen. Dan aku ora gak. Aku saiki wedi aku. Emoh. Lah kok emoh ki piye ta? Anu kowe sing kesurupan ya? Kok anggitku kok Sing kesurupan rumah aku. lima. Oh, sing Ayo kesurupan. terus ke. Iya. Iki ngopo? Kowe sing Iki kesurupan. ngopo? Kowe sing kesurupan. Kebacot mandek kok anggite. Ayo diteruske bawane. Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bening. Lah guru ngono ora
subuh. Ya. Sesarengan keluarga Ageng Sedayu kreatif saking Serto Keong Nagasari. Raya jago ning audionipun kata lompet buta hati. Nek Karno. Yuk. Dek jaman berjalan jerekan dengan ya mas Non, Nyedak sing dikitan. nyaket sing Salaman dikitan. sik. Nah. Iya. Orang salaman to. Ya aku sampun lho ya. Mbok menapa Dik Selo ya ngarsake. Ngersake lagu Dek apa? Selo nggih. Dek Selo sudah sembuh? Sudah enggak sakit toh? Enggak. Coba lihat. Wong edan. Andelok Iya toh? apa? Arep delok Kok apa? coba lihat, coba Lho kan lihat. ya kudu enek pembuktian wong jare ora sakit kuwi mau lho. Burung tau ngerti kahanane. Pengen ero. Gunamu wae ana ngerti gunamu. Ya beda. Beda. Nanti minta lagu apa Dek Selo? Dik Apa? Selo biasanya nyanyi sendiri kok Mbak Ina. Oh nyanyi Suka sendiri nyanyi nanti. sendiri, oh ya. Ya. Nanti boleh nyanyi dangdut juga boleh. Ya, campur sari Duet sama juga mbak-mbaknya boleh. boleh. Mbah kakungnya saya putih Mbah kakungipun. Mbah Kungipun kakungipun Dik Selo. Mas Selo saya putih. Mbah Kakongnya ngapunti Pak. Mbah Kakongipun. Oh, sampun. Oh, halah ngaten nggih. Ibu mawon ibu. Pikantuk kasuwargan Jati. Amin. Ibuke Wis ranti ujar Mas nggih. Selo. Ibuke Mas Selo. Wira. Mamahipun. Mama Hira. Minta lagu apa nanti, Mah? Katresnan Sejati. Katresnan. Mau nyanyi sendiri sama Bapak? Oh, mboten. Oh, biasanya nanti nyanyi Bapak Bapak. nyanyi. Oh, nggih. nggih. Biasanya saya nyanyi Bapak. Ya. Engko duete terserah milih sinten. Ya. Nah, Ada Dik Ina, ada Dik Risma, Nggih, ada bebas Dik Eni. kemawon. Ada di surat. Ada. Dik Ucek juga ada. Diteruske, Mas. Ya, Yo. ya, Syukur bisa gunung desa kanthi Yo yo
Coba iso hak kowe jerit ngono kuwi. Kok iso iki lho. Apa kulino jerit ta? Ora. Kulino banci ya. Coba wes, coba wes. Coba nek Mas Aku yo ora Rat iso wong lanang aku. Masa wong lanang jerit ora iso. Ora iso. Beda. Oh, beda wong lanang. Kegeden Mas malah. Kegeden larane. Sampun matur sembah. Matur sembah nuwun matur. Caping gunung dawuh saking Pak Priyono ugi ingkang hamangugati ngapunten mobil kirang pas ugi kirang nuju Prono anggenipun ngaturaken saking kanca-kanca sedayu musik kreatif. Nggih, Mas. Pripun? Oh ngaten. Wonten dawuh. Nggih.